Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Innaka antal wahhab. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba dzurriyyatina wa quluba jama'atina binuril Qur'an wa nuris shalawat wa nuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah. Ya fattahu ya alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ulama'ana al-ajilla wa masyayikhana al-a'izza, para alim ulama, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para pengasuh dan pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis zikir, majelis taklim, majelis sholawat, para sesepuh dan bini sepuh yang dimuliakan, yang kita ta'zimi, kita mohon doanya. Sadat az-zu'ama, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan beserta jajarannya, pejabat-pejabat dari pemerintah daerah Kabupaten Magelang yang berkesempatan hadir, anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Magelang yang hadir, semuanya yang kita hormati, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Kepala Desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, para tamu undangan yang kita hormati, bintang tamu kita di majelis mulia hari ini, Muhasabatul Qalbi, di bawah komando Mbak Dwi. Muhasabatul Qalbi itu grup Banjari yang eksis, yang istiqomah, mudah-mudahan makin syiar, makin maslahah, makin barokah. Saya dan keluarga termasuk yang mengidolakan Muhasabatul Qalbi. Panitia dibantu keamanan dari TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan. Hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, saudara-saudara saya, seluruh jamaah yang sangat saya sayangi, saya kangeni, saya doakan semuanya mudah-mudahan panjang umur, sehat wa'afiyah, fi ta'atillah, Islamnya semakin mantap, imannya semakin kuat, Akhlaknya semakin mulia, takwanya semakin sempurna, ibadahnya makin istiqomah, keluarganya tambah sakinah, putra-putrinya solih solihah, hidupnya makin barokah. Mudah-mudahan semuanya selamat, mulia, bahagia dunia sampai surga. Yang ikhlas mengikuti majelis ini sampai selesai nanti, mudah-mudahan hajat-hajat baiknya dunia akhirat diijabah oleh Allah. Yang lagi susah semoga segera dibahagiakan. Yang lagi sakit semoga segera disehatkan. Yang lagi kekurangan semoga segera dicukupkan. Yang lagi keberatan semoga segera diringankan. Yang lagi kesulitan semoga segera dimudahkan. Yang lagi seret macet semoga segera dilancarkan. Yang lagi ribut, gegeran, tukaran semoga segera dirukunkan. Yang masih punya hutang semoga segera dilunaskan. Yang masih punya kreditan semoga segera dibereskan. Yang sedang menunggu menantu atau jodoh semoga segera dipertemukan. Yang sedang menunggu kematian, lah ya memang semuanya nunggu kematian. Jamaah mohon maaf, sengaja saya ulur-ulur mukadimah saya sambil diperpanjang doanya karena nunggu jamaahnya tertib. Karena kan ada jamaah yang datangnya belakangan tapi duduknya langsung. Merangsek ke depan. Itu jamaah yang agak enggak punya malu. Tapi enggak apa-apa, karena mereka ini kan sayang banget sama aku. Kelihatan udah lama memendam rindu. Untuk semuanya I love you. Ini acaranya halal bihalal. Seyogianya saya haturkan doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in, ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizina wal maqbulin, kullu amin wa antum bi khairin. Mudah-mudahan seluruh ibadah kita, khususnya ibadah Ramadan, diterima oleh Allah. Mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang kembali fitrah. Mudah-mudahan perjuangan Ramadan bisa mengantarkan kita menjadi pribadi-pribadi yang lebih baik. Kita juga terus berdoa memohon kepada Allah, mudah-mudahan masih diberi kesempatan untuk bisa berjumpa dengan Ramadan-Ramadan berikutnya. Tapi sampean yo kudu siap-siap. Sopo ngerti Ramadan kala wingi niku Ramadan terakhir kanggo sampean. Nek kula insyaallah tesih dangu. Orang yang beriman ditinggal Ramadan itu sedih. Tapi sedihnya bukan semata-mata karena kepergian Ramadan saja. La tuskibid dama'at li rahili Ramadan. Fa inna Ramadan sawfa ya'ud. Walakin iskubid dama'at khasyata an ya'uda Ramadan wa anta rahil. Jangan kau tumpahkan air matamu, jangan kau menangis karena kepergian Ramadan. Sebab selama dunia ini belum kiamat, Ramadan masih akan kembali lagi. Betul? Akan tetapi tumpahkanlah air matamu, menangislah karena engkau khawatir ketika nanti bulan Ramadan kembali, sedangkan engkau yang sudah pergi dan tidak kembali. Sing meneng ketinggalan pun krasa. Jadi sedih niku mboten semata-mata karena kepergian Ramadan saja. Sedihnya karena pertama, kesempatan untuk mendapatkan pahala sebesar-besarnya di bulan suci tahun ini sudah lewat. Kesempatan untuk mendapatkan fadilah, barokah, anugerah, pahala seagung-agungnya di Ramadan tahun ini sudah lewat. Kita masih bisa melaksanakan macam-macam ibadah, tapi nilainya nggak sama dengan ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan kemarin. Kita masih bisa qiyamul lail, sholat-sholat sunnah malam hari, tapi pahalanya jauh jika dibanding dengan qiyamul lail, sholat sunnah malam hari yang kita kerjakan di bulan Ramadan kemarin. Kita masih bisa deres Al-Quran, tapi pahalanya jauh dibanding deres Al-Quran di bulan Ramadan kemarin. Dan banyak di antara kita yang kemarin menyia-nyiakan Ramadan begitu saja. Sekarang Ramadannya udah lewat. Yang kedua, tidak ada jaminan kalau umur kita masih bisa sampai pada Ramadan tahun depan. Ada orang yang umurnya udah nggak bisa sampai di Ramadan tahun depan. Dan ini orangnya juga hadir di majelis ini. Orang yang umurnya nggak bisa sampai Ramadan tahun depan itu ada tanda-tandanya. Di antara tandanya adalah dikasih ceramah ora nggatekke, malah dolanan HP. Nah, pokoknya orangnya agak gemuk. Lek lungguh metungkruk wonge. Mudah-mudahan yang hadir di sini termasuk orang-orang yang mendapatkan fasilitas itqun minan nar, terbebas dari siksa neraka. Mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini termasuk orang-orang yang berhak mendapatkan hadiah Idul Fitri. Idul Fitri itu artinya kembali fitrah. Nah, para jamaah, fitrah itu pengertiannya sangat dalam, pengertiannya sangat luas. Di antaranya kembali fitrah itu berarti kembali kepada jati diri manusia. Sebagai apa? Sebagai ahli surga. Manusia ini aslinya kan keturunan dari penduduk surga, Nabi Adam alaihis salam. Nabi Adam diciptakan Allah, ditempatkan di surga. Jadi sing rawuh ten mriki sedaya niki turunane penduduk suwarga. Kita semua ini sesungguhnya keluarga, karena kita berasal dari terah yang sama, terahipun Nabi Adam alaihis salam. Leres napa mboten? Kula kalih sampeyan niki keluarga, sebab yen diurut terahnya sama, sami-sami berasal dari terah Nabi Adam alaihis salam. Lah Nabi Adam niku asline penduduk suwarga. Makanya Mbak No kaya ngono modele ternyata keturunan penduduk suwarga. Idul Fitri itu bermakna kembali layak menjadi penghuni surga. Kenapa? Karena selama bulan Ramadan dosa-dosanya semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Pokoke yen wong Adipura, Adipura. Wong Adipura ki leh nindakake Ramadan kae sae. Kan sedaya dosa-dosane di ngapura Gusti. Wong Adipura bersih saking dosa. Yen bersih saking dosa, pantes manggen suwarga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya Idul Fitri yang pertama artinya adalah kembali fitrah, tegese kembali layak menjadi penghuni surga. Soale dosa-dosane sedaya sampun dingapura dening Gusti Allah. Yen bersih saking dosa, bebas neraka, manggen wonten ing swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku kala wingi pas bodo. Lah, sekarang udah lewat sebulan lebih, kira-kira tesih bersih nopo sampun kotor melih? Halo? Setelah lewat sebulan kita jalani kehidupan, kira-kira tasih fitrah bersih nopo sampun kotor melih? Ayo jujur, masyarakat Adipura ki neh nglakoni urip kathah pundi leh taat karo leh maksiat? Kathah pundi leh poso karo leh dosa? Kathah pundi leh sembayang karo mblayang? Ibu-ibu kathah pundi leh ngamal karo ngomel? Bapak-bapak kathah pundi nek amal soleh karo amal salah? Ibu-ibu kathah pundi leh deres Quran karo leh tiktokan? Kathah pundi leh zikiran karo HP-nan? Maka tugas kita itu sesungguhnya adalah mempertahankan fitrah supaya layak menjadi penghuni surga. Dah, sekarang yang kedua. Menurut Imam Fakhrur Razi, al-fitrah hiya kalimatut tauhid la ilaha illallah. Bareng. Meleh. Niku fitrah. Manusia itu wajib terus memegang teguh fitrah la ilaha illallah. Karena gini ya, manusia kalau nanti sudah mati, sampun nate mati nopo dereng? Sampun siap mati nopo dereng? Nah, sing jawab dereng banter kae ketoke didhisikke kae. Sampun Bu, jenengan fokusnya ten kula mawon. Manusia kalau sudah mati, jasadnya kembali ke tanah. Amalnya kembali pada diri sendiri. Rohnya kembali kepada Allah. Saya ulang ya, kayaknya masih banyak yang belum konsentrasi, terutama ibu-ibu dan mbak-mbaknya. Bukannya dengerin kata-kata aku, malah terpesona memandang wajah aku. Fokus sayang. Sopo ngomong kenter-kenter mau? Ini untuk mancing konsentrasi kamu sayang, biar kamu fokus. Oke gini, manusia itu kalau udah mati, jasadnya kembali ke tanah. Soalnya minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah aku menciptakan kalian, ke dalam tanah aku akan mengembalikan kalian, dan dari tanah pula aku akan membangkitkan kembali kalian untuk menjalani kehidupan yang selamanya. Manusia itu berasal dari tanah. Kedap nggih. Adzan. Bismillah. Ya Allah. Nggih. Ya nunggu saya. Penting panitia siap. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedaya kecuali ibu-ibu ingkang uzur niat nggih. Niat badhe nindakake salat fardu asar wonten ing wektunipun, mboten ngantos medal wektune. Senaosa sakniki dereng nindakake salat ning pun kagungan kewajiban salat fardu asar. Ngoten nggih. Makanya saya harus membagi waktu. Ini tadi saya dibisiki panitia, saya dikasih waktu ceramah 25 menit. Kok ngapusi 25 menit. Tapi kalau nanti jamaahnya masih semangat, boleh ditambah. Terus di tengah-tengah ceramah nanti ada panitia yang akan mengedarkan kotak dari Departemen Pengemisan sambil nanti diiringi sholawatnya Mbak Dwi dan Muhasabatul Qalbi. Kemudian nanti insya Allah di akhir kita akan bagi-bagi sarung cap. Insya Allah nanti. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, saya lanjut tadi sampai pada manusia itu berasal dari tanah. Rasul menyatakan kullukum min Adam. Kalian semua adalah keturunan Nabi Adam. Wa Adamu min turab. Nabi Adam terbuat dari tanah. Berarti manusia itu berasal dari tanah. Mangkane lek ana ibu-ibu Adipura hobine blonjo wae, mungkin dia terbuat dari tanah pasar. Ana wong Adipura kok senengane kredit utang, kredit utang, kredit utang, kredit siji urung beres, kredit meneh, urung beres, kredit meneh. Wonten napa mboten? Ana, ana, ana. Iki wonge jilbabe ireng. Nah, mungkin dia terbuat dari tanah bank. Ana wong kok senengane gawe kesroh. Ora kena dijak rukun, ora kena dijak apik, gegeran senengane. Nah, mungkin dia terbuat dari tanah sengketa sing sertifikate urung beres. Ana wong angel guyune, ketemu sapa nyaprut, betutut, jenggureng. Nah, berarti dia terbuat dari tanah kuburan. Pun niku guyonane. Jadi gini, saya ulang. Manusia itu kalau sudah mati, jasadnya kembali ke tanah. Amalnya kembali pada diri sendiri. Rohnya kembali kepada Allah. Untuk apa roh kembali kepada Allah? Karena akan dimintai mas'uliyah, disuwuni pertanggungjawaban. Tentang apa? Tentang fitrah la ilaha illallah yang dititipkan Allah ketika manusia masih berada di alam rahim, usia kandungan 120 hari garis miring 4 bulan, fayanfukhu fihi ruh, itu ada perjanjian ilahiyah. Dalam Quran digambarkan alastu birabbikum, hei jabang bayi, sanggup enggak kalian bersaksi bahwa aku adalah Tuhanmu? Ketika itu semua menyanggupi, qalu bala syahidna, siap kami bersaksi engkaulah Tuhan kami, la ilaha illallah. Bareng itu fitrah yang dititipkan Allah kepada manusia ketika masih berada di kandungan umur 4 bulan. Fitrah. Makanya begitu lahir ke dunia, Kanjeng Nabi ndawuhake kullu mauludin yuladu alal fitrah. Semua bayi yang dilahirkan ke dunia itu lahir dalam keadaan fitrah, netepi utuh la ilaha illallah. Bayinya siapapun, berasal dari keturunan siapapun, bayi itu keadaannya fitrah. Keadaannya sae. Lah mangke dewasane pripun? Tergantung tiang sepuhe. Arep dididik kepriye anake, arep diarahke pripun anake, niku wong tuane. Mula terusane dawuh illa anna abawaihi yuhawwidanihi. Lah tergantung wong tua lorone. Bayi kuwi yang dididik Yahudi ya dadi Yahudi. Au yunassiranihi, utawa kok karo wong tuane bayi kuwi diarahke Nasrani ya dadi Nasrani. Au yumajjisanihi, utawa dididik Majusi ya dadi Majusi. Yen diteruske au yucopetanihi dadi copet. Au yumalinganihi dadi maling. Au yubajinganihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, Bu, kula jenengan niki nggawa amanah titipan fitrah la ilaha illallah. Benjang menawi sampun seda disuwuni pertanggungjawaban dening Gusti Allah. Fitrah la ilaha illallah niku tesih utuh napa sampun berkurang, napa malah entek. Faham apa ora ya iki ya? Fitrah la ilaha illallah yang dititipkan Allah kepada kita itu kelak dimintai pertanggungjawaban. Apakah masih utuh atau sudah berkurang? Kalau berkurang, berkurangnya berapa? Atau sudah habis? Soalnya ngeten. La ilaha illallah niku saged utuh, saged kalong berkurang, bahkan saged telas, habis sama sekali. Para jamaah, ketika manusia murtad, syirik, maka fitrahnya habis. Tiang niku yen syirik, syirik niku perbuatane, wonge diarani musyrik. Tunggale kufur niku perbuatane, wonge disebut kafir. Nah, tiang niku yen syirik, kufur, dadi wong musyrik, dadi wong kafir, la ilaha illallahnya hilang. La ilaha illallahnya habis. Kalau manusia melakukan maksiat, berbuat dosa, maka la ilaha illallahnya berkurang. Maksiat meleh, la ilaha illallah berkurang meleh. Maksiat meleh, kalong meleh. Dosa meleh, kalong meleh. Kokean maksiat, kokean dosa niku iso ngentekke la ilaha illallah. Tapi yang menungsone niki nindake ibadah, ngelakoni taat, la ilaha illallahnya utuh, tambah, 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 sehingga al imanu yazidu wa yanqusu. Iman kuwi bisa tambah, iman kuwi bisa kurang, iman kuwi bisa entek. Nek bahasa nggen kula Bojonegoro, fluktuatif. Understand? Ya Allah, susah ya ngomongi wong sing rupane ayu-ayu tapi kok rodok. Jangan marah ya kalau aku bilang oon. Itu bahasa akrab. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Aku nggak mau aku sama kamu itu ada sekat. Karena kita sama. Nanti kalau aku terlalu serius, metenteng, khawatirnya kamu kalau ketemu aku malah bungkuk-bungkuk. Assalamualaikum, Bah. Aku malah wedi. Wis kepenak ngeten mawon. Makanya kalau aku ngomong oon itu bahasa akrab. Jangan marah karena memang ya oon beneran. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten, Bu. Tiang niku nek taat ibadah fitrahe kuat. Tapi nek maksiat dosa fitrahe berkurang, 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 berkurang. Apa maneh nganti musyrik, nganti kafir, fitrahnya hilang, fitrahnya habis. Bahkan kecintaanmu kepada dunia itu bisa mengurangi fitrah la ilaha illallah. Wong kok sing dipikirke meng urusan donya wae niku fitrahe berkurang, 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 berkurang. Wong kok meng ribut ngurusi donya niku la ilaha illallah berkurang, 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 berkurang terus ngoten. Tapi ketika ngelakoni ibadah, mikir ke akhirat, la ilaha illallah tambah kuat, tambah kuat, tambah kuat, tambah kuat, utuh. Bu, Bu, jenengan ki lek pas tahlilan, yasinan, manakipan, solawatan, pengajian, yo la ilaha illallah, mergo eling akhirat, eling Gusti Allah. La ilaha illallahnya utuh. Tapi lek nujuno sawah kae, lali Gusti Allah, lali akhirat, la ilaha illallah iso berubah dadi la ilaha illa gabah wal pari wal kulbis wal apa wal kentang, la ilaha illa sawi, mergo ora eling Gusti. Lah engko nek pas ning toko, pas ning pasar kae, la ilaha illallah ya iso berubah dadi la ilaha illa bati wal duit. Paham apa ora ya iki ya? Kecintaanmu pada dunia itu bisa mengurangi la ilaha illallah. Mulane kula jenengan dikengken tahlilan, dikengken zikir, niku dalam rangka menginjek. Alah, ngerti pora menginjek iki? Iya, nyontek ya, sing kulino disontek langsung paham. Dalam rangka menginpus. Saya ngerti. La ilaha illallah sing berkurang kuwi ben bali kuat, ben bali utuh melih. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan lek pas ngurusi donya niku la ilaha illallah berkurang, gitu. Lah, nek jenengan pas tahlilan, zikir niku padha karo disuntik vitamin ngono lho, Bu. Kaya ana wong kok kekurangan vitamin, awake lemes, terus ben kuat melih disuntik vitamin, diimpus. Ana wong dehidrasi, kekurangan cairan, terus diimpus, ditambahi cairan supaya kembali normal. La ilaha illallah kita yang berkurang sebab kesibukan kita urusan dunia harus diakui. Soale wong Adipura ki lek ngurusi akhirat karo ngurusi donya luwe akeh. Sing banter leh mikirke akhirat karo donya akeh. Leh ngelakoni akhirat karo donya luwe akeh. Wong no pengajiane jek karo mangan wae. Ana wonge saiki nek lungguh sikile selonjor kae. Sampean yang pas tahlilan, yasinan, manakipan, solawatan, istighosahan, pengajian ini iki dalam rangka menginpus supaya la ilaha illallah tetep utuh ngantos benjang pejah sowan ngersanipun Gusti Allah, tetep la ilaha illallah sareng. Mulane Gusti Allah niku ngirit kata fitrah ten gene Al-Qur'an. Kalimah fitrah itu cuma disebutkan satu kali saja. Sing kathah niku ndamel fatara, lek mboten ngoten fatirun. Kaya niku sing ayate jenengan mesti apal, wa ma liya la a'budul ladzi fatarani. Iki surat Yasin lho, sing ora apal berarti wis njaluk diyasinke. Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani, ngangge fatara. Fatirus samawati wal ard. Pokoke sing kathah lek mboten damel fatara nggih damel fatirun. Fitrah cuma disebut satu kali. Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Ini rahasianya apa? Di antaranya sekali kita la ilaha illallah sampai mati tetap istiqomah netepi utuh la ilaha illallah bareng. Lah niki wau wis disontek ping pira jenengan? Ping 3 jarene. Pun diimpus berkali-kali dengan fitrah la ilaha illallah. Niku juga latihan ma'rifatullah bareng. Yang belakang apa enggak dengar suara saya ya? Latihan ma'rifatullah bareng. Artinya mengembalikan semuanya kepada Allah. Jenengan ngertos Gusti Allah kagungan Asmaul Husna. Malah kita diperintah lendonga niku ken mawi Asmaul Husna. Walillahil Asmaul Husna fad'uhu biha. Gusti Allah kagungan Asmaul Husna. Sampean leh ndonga nyang Allah gawiya Asmaul Husna. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku latihan ma'rifatullah agar kita sandaranipun namung dateng Gusti. Sedaya diwangsulke dateng Gusti, semua kembalinya dateng Gusti. Ngene, Bapak Ibu, kula sampeyan kawit alit niku sampun diajari tiang sepuh, sampun diwulangi guru-guru, sampun diwulangi Pak Kiai, Bu Nyai, napa mawon wangsule kedah dateng Gusti Allah. Mula arep nindakake napa mawon maca bismillah, niku berarti wangsule dateng Gusti. Rampung nindakake napa mawon alhamdulillah, wangsule dateng Gusti Allah. Rumaos kathah dosane, kathah salahe, astagfirullah, wangsule dateng Gusti. Duwe janji kalih sinten mawon insya Allah, wangsule dateng Gusti. Mengalami atau menyaksikan yang menakjubkan, masya Allah, wangsule nggih dateng Gusti. Mendengar berita kematian, inna lillah, wangsule dateng Gusti. Sedaya kedah ngoten. Soale napa? Asline menungso kuwi ora duwe apa apa, sedaya kagungane Gusti Allah. Ayo semangat, sayang. Asline menungso kuwi ora duwe apa, sedaya kagungane Gusti. Bukti yen menungso ora duwe apa-apa asli. Mulane sampean ki nek saiki ra duwe apa-apa, berarti sampean termasuk menungso asli. Asli, ora gablek. Sedaya kagungane Gusti. Bukti menungso lahir nang donya ya ora nggawa apa, ora sangu apa, ora nyangking apa. Cobi napa wonten ten mriki bayi lahir langsung mondong wedhus? Mati nggih mboten beto napa? Banter mati ya ora nggawa apa. Sak sugih-sugihe wong coba nek mati dibetani napa nika? Ayo, ana wong kene wong sugih mati dicangkingi kulkas? Magic jar? Sotel sotel? Lah nggih, wong pancen asline ra duwe apa. Sedaya kagungane Gusti. Artinya apa? Sekarang apapun yang ada pada dirimu sesungguhnya bukan milikmu, itu hakikatnya milik Allah. Apapun yang nempel pada dirimu bukan kepunyaanmu, itu adalah kepunyaane Gusti. Mulane aja som, dirimu ora melu duwe, kuwi duweke Gusti. Maaf, ilmu yang ada pada dirimu bukan milikmu, itu ilmu Allah. Kau hanya ditempeli saja, maka jangan sombong. Dititipi ilmu sombong. Wonten napa mboten? Wonge teko. Manggone ning ngisor apa ning panggung? Sing ndi wonge? Wonge nganggo celana apa sarung? Oh, aman, Kapolsek aman. Bajune lengan pendek apa panjang? Ya pokok salah sijine kuwi. Songkoke putih apa ireng? Sing ndi to wonge? Ora pantes, itu kau hanya ditempeli saja karena hakikatnya ilmu itu milik Allah. Kau hanya ditempeli. Mulane aja sombong. Arep sombong piye wong dudu wekmu? Fakta, sak pinter-pintere wong, sak ngalim-ngalime wong, nek wis turu ora kena ditakoni apa-apa. Dikon jawab rukune wudu ana pira, ora iso jawab. Nggih napa mboten? Apalagi kalau Allah menghendaki dicabut semua ilmunya, alah gampang. Sarape otak diuntir sithik karo Gusti Allah, cetit langsung lola pelonga on dadak. Maaf, pangkat, jabatan, kedudukan yang ada padamu itu bukan milikmu, tapi milik Gusti. Kau hanya ditempeli saja. Lu ngono kok sombong ditempeli pangkat. Pantes napa mboten? Tapi wong sing duwe pangkat terus sombong, wonten napa mboten? Wonge teko. Manggon ngisor apa ning panggung? Nang ngisor ora mungkin, pangkat kok nang ngisor. Loh, ya maaf. Mu kadang duwe dititipi pangkat sithik, Masya Allah sombonge, le mlaku ndegek-ndegek, kesenggol nesu, ngamuk-ngamuk, "Jangan macam-macam sama saya. Saudara nggak tahu siapa saya." Loh, lali awake dhewe. Padahal pangkate opo? Wakil RT. Harta, kekayaan, duit yang ada padamu bukan milikmu, milik Gusti. Jangan sombong, itu bukan milikmu. Ngono e dititipi donya sithik, sugih sithik sombong. Wonten apa mboten? Wonge teko. Ketemu tonggo lo, disalami tonggo ora gelem jawab, "Assalamualaikum, Bu," malah melengos sampai jentit. Ngono. Ada. Pokoknya omahe Adipuro RT 4. Punya tas bermerek diposting terus, gawe story, gawe status, gek mereknya diketokke gede, padahal KW. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti, ngerti wonge saiki kipas-kipas. Adem-adem kipas-kipas. Ora pantes, itu bukan milikmu. Mergo asline menungso ora duwe apa. Menungso ki asline ora iso apa. Sedaya kuasane Gusti. Ayo, sapa sing rumangsa iso, buktikan isomu. Iso apa sampean? Es, masalah sing paling remeh ae, masalah anak. Bapak Ibu, sampean iso apa soal anak sampean? Sapa ngomong iso gawe? Ayo gaweke, aku tak anteni. Aku pengen ngerti piye carane gawe. Ayo gaweke loro wae, ora usah akeh-akeh. Kok iso gawe iki lho. Lho, lamun menungso kuwi iso gawe anak. Lah, orang yang udah nikah puluhan tahun nggak punya anak kuwi wis nggawa gawe. Nyatane yang mboten dadi. Jangankan gawe, Bu. Sampean ngetokke anak wae ora iso, isomu mung ngeden. Lho, umpama ibu-ibu iso ngetokke anak, kula yakin ora ana wong wadon gelem meteng suwe-suwe. Wong kuwi ya abot. Umpama iso ngetokke, wis gembol seminggu wae nanti tokke. La haula wala quwwata illa billah. Menungso niki asline ora iso apa, sing iso namung Gusti. Kula sering damel contoh sederhana. Andai manusia bisa, orang yang hidupnya paling sehat, umurnya paling panjang itu dokter. Umpama iso, lah wong dokter niku sing paling ngerti penyakit, ngerti obate. Lamun iso rak ya mestine sehat-sehat, ge umure dawa-dawa, ning nyatane mboten to. Sak pinter-pintere dokter nggih sami kalih sing mboten dokter. Malah ana dokter spesialis jantung mati nom kenging serangan jantung. Padahal kuwi dokter spesialis jantung, lha cara iso rak sehat-sehat, umure dawa-dawa. Wonten dokter spesialis kulit ki gudiken mawon. Mriksa pasien gek karo kukur-kukur wae. Ana lho, Bu, dokter spesialis mata ki beleken ra waras-waras. Bu, umpama menungso iso, wong sing pakaiane paling sae niku nggih penjahit. Wong penjahit niku iso gaweke pakaian wong apik-apik ngono. Mendah neo pakaiane dhewe mesti rak tambah apik, nyatane mboten to? Nah, penjahit malah pakaiane elek-elek, wong sing apik didol. Tingali to tangga sampean wedok sing dadi penjahit kae ya apa-apa lak nganggo daster klumbrak-klumbruk karo kalungan meteran. Bapak Ibu, lah kae lho wonge ngacung-ngacung kae. Umpama menungso kok iso, omah sing paling apik niku omahe tukang. Mau tukang iki lho gaweke omah tanggane wae apik-apike ngono. Mendah neo omahe dhewe mestine rak tambah apik to. Tapi tingali rata-rata tukang ki omahe ora dadi-dadi. Lho, nggarap omahe dhewe ra entuk dhuwit to. Bu. Ra dirungokke kok iki. Umpama menungso iso, anak sing paling pinter niku anake dokter. Ngo dokter ku zahire ra iso minterke anake wong liya. Anake wong liya wae dipinterke, mestine anake dhewe rak luwih pinter. Nyatane mboten. Kadang anake guru, aku mau ngomong apa? Astaga, gara-gara kabut iki lho. Otakku melu berkabut ya. Maksudku guru, maksudku. Guru niku rak iso minterke anake wong to, Bu. Zahire. Oh, mestine anake dhewe luwih pinter. Nyatane mboten toh? Kadang ana anake guru ki oon. Sekolah no kelas peringkate sejumlah murite. Ngono lho, Bu. Nah, mulane sedaya wangsulke dateng Gusti. Lah, Asmaul Husna niku latihan ma'rifatullah. Menungso namung ketempelan sedaya kuasane Gusti. Contone ngeten. Ibu bapak, nek ana wong kok mulya, ten pundi-pundi dimulyak-mulyake karo wong. Teko ning acara dikawal. Sek to. Sampeyan terus ngono kok pikirane. Teko ning acara digolekke nggon VIP. Diparingi unjukan botolan. Munggah panggung. Wong kok mulya, ora perkara wonge kuwi. Kuwi nembe ketempelan asmane Allah Al-Mu'izzu yang maha memuliakan. Paham? Paham? Ora mergo wonge sing hebat, ora. Kuwi nuju ketempelan asmane Allah Al-Mu'izzu. Ana to wong niku dimulyak-mulyake? Halo? Sebalike ya, ana wong kok remeh. Wis pokoke diremeh-remehke wong. Kaya ora kanggo no modele. Uripe mek dadi pelengkap penderita. Nganti tanggane slametan ya kelalen ora diundang. Jan ora kanggo tenan. Ora usah gumun, ora usah heran. Kuwi ketempelan asmane Allah Al-Mudhillu yang maha merendahkan. Ngono lho, Bu. Ana wong wis sepuh kok mboten mati-mati. Ra usah kaget, ra usah gumun. Allah nggadah asma Al-Muhyi yang maha menghidupkan. Lho, ana bocah bayi sing umur 3 dina mati, ya ora usah gumun. Allah nggadah asma Al-Mumit yang maha mematikan. Understand? Nggih, ana wong saben donga keturutan. Saben donga kelakon. Ya Allah, panenan kula dadi ya Allah, dadi tenan panenane. Ya Allah, benjing ngopyo arisan Gusti. Arisane kenging kula Gusti, kenek ndekne tenan. Jan, Masya Allah. Ya Allah, udane terang Gusti, terang tenan udane. Ra usah gumun. Allah nggadah asma Al-Mujib yang maha mengijabah. Bu. Bu. Ana wong sak obahe dadi dhuwit. Gampang. Mosok nyekeli mik karo ngoceh sak jam ngono ae. Tak antemi pisane kok. Golek dhuwit kok gampang banget. Pokoke leh kerja iki kaya ora tenanan ning entuk dhuwit. Sak obahe tangan iki lho dadi dhuwit. Lah ana to wong sing model ngono kuwi? Gampang banget. Lah wong tuku air mineral dalam kemasan nonggone kardus iki lho Bu, digosok hadiah umroh. Jajal, tuku meneh digosok 20 juta. Lah sing borong pirang-pirang truk zong ora metu blas. Iki wong kok jan gampang banget kaya disenengi dhuwit, ra usah gumun. Allah nggadah asma Al-Mu'ti yang maha memberi. Paham? Paham? Ana wong usaha ora tau tepak. Tani puso, werengen, dodolan ora payu. Ya pancen ora tepak, udan terus dodolan es. Wayah panas ra karuan dodolan jas udan. Kan ora tepak. Masya Allah, kerja apa ya ora tau incer. Keliru terus. Dagang yo bangkrut, buka toko gede sepi, ora payu. Wonten tiyang niku ten nggen kula njaluk donga. Perkara buka toko gede sepi ora payu. Nyuwun laris ben entuk duit akeh. Kula dongani, alhamdulillah langsung tuk duit akeh. Soale payu sak toko-tokone. Lah ora jodoh kok. Lho, ana wonge saben usaha mboten tau incer. Usaha iki kliru terus, ra usah heran, ra usah gumun. Kuwi ketempelan asmane Allah Al-Mani', yang maha mencegah, yang maha menghalangi. Paham, Bu? Ya Allah, ra nyaut. Paham, Bu? Wes, kula nek ningali potongane sing rawuh niki tetep fitrahnya tetep ada. Walaupun mboten utuh penuh ning tetep ana. Mula kok kula yakin sing rawuh ten mriki niki sedaya ahli swarga. Wong Adipura, wong Kaliangkrik iki swarga kabeh. Sing kelebu. Lho iya. Bu. Ya Allah, rang nyaut, Bu. Ngeten nggih jenengan kula aturi, nun sewu. Umpama wong Adipura iki kok nganti ora mlebu swarga, ora pantes. Wong Adipura iki kok nganti mlebu neraka, ora pantes bareng. Sing ora melu muni kae berarti pantes kae. Dibaleni meneh. Wong Adipura iki kok nganti mlebu neraka, ora pantes bareng. Kula mboten ngawur nggih, kula ngomong ngeten iki wonten pertimbangan. Pertimbangan pertama ngeten. Secara logika mawon sik. Wong Adipura niki kalih Gusti Allah diajari la ilaha illallah. Diwulangi langsung dening Gusti Allah. Mulane ayat Quran kan fa'lam annahu la ilaha illa huwa fattakhidhu wakil. Ngapunten Bapak Ibu para jamaah, ngangge kalimah fa'lam itu menunjukkan bahwa la ilaha illallah itu dalam rangka at-ta'allum wa ta'lim, pembelajaran niku langsung diwulangi dening Gusti Allah. Mulane kiai-kiai sepuh niku leh ngimami tahlil mboten purun ninggal fa'lam. Mesti fa'lame dicangking, afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam mboten ditinggal. Niki nek kiyaine iso ngaji, nek ora patek iso ngaji ya ora ngerti bahwa kenapa fa'lam tidak ditinggal. Karena ini untuk menunjukkan turunnya la ilaha illallah itu dalam rangka pembelajaran niku langsung diajari dening Gusti Allah. Padahal la ilaha illallah iku dadi miftahul jannah, kuncine banter sayang, kuncine swarga. Wong Adipura ki diwulangi Gusti Allah kuncine swarga. Lho kok nganti ora mlebu swarga, ora pantes bareng. Bandingane ngene, Nabi Adam niku cuma diulangi nama-nama. Wa 'allama Adamal asma'a. Adam ini namanya langit, Adam ini namanya matahari, Adam ini namanya bulan, Adam ini namanya bintang, Adam ini namanya awan, Adam ini namanya bumi. Ngono tok. Ini pelajaran kelas playgroup toh. Pelajaran kelas TK pengenalan nama-nama. Kiai-kiai jenengan lem mboten pitados buka tafsir Sawinya, tafsirnya Jalalain itu. Itu ditafsiri ngeten. Nabi Adam diajari Allah tentang nama-nama hattal farqa bainal fusahi wadhirat, sampai perbedaan antara. Entut kecil sama entut besar. Adam ki nek tit wi fusah, entut cilik. Lah nek dot kuwi dirot, entut gede. Makane wong Jawa le ngarani entut berut. Lah kan entut iki ana cilik ana gede, tergantung ukuran bokong. Bokonge cilik gek tipis ya tit ngono. Bokonge tanggung sedengan ya tet. Bokong kandel ombo gede. Ngono kuwi. Kuwi dirot jenenge. Lho, meng diajari ngono tok. Apa hadiah yang diberikan Allah kepada Nabi Adam? Seluruh malaikat diperintah sujud. Allahu Akbar. Bapak Ibu para jamaah, nek Nabi Adam cuma diajari tentang nama-nama, diparingi hadiah, seluruh malaikat wajib sujud kepada Nabi Adam, tunduk kepada Nabi Adam. Meleh, Nabi Yusuf niku namung diajari nopo? Takwil mimpi, takbirul ru'ya. Yusuf, kalau mimpi seperti ini artinya ngene. Yusuf, lek mimpi ngene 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 artine ngono. Ngono lho, Bu Mean. Hadiahnya apa? Dadi perdana menteri, diberi jabatan tinggi. Padahal cuma diajari takwil mimpi. Nah, wong Adipura lak pinter-pinter ngono kuwi. Nek ngipi untune protol, jarene arep ana keluargane sing lho meninggal. Nek untune rampal kabeh. Ngimpi kodanan arep entuk rezeki. Ayo, ana perawan ngimpi dicokot ula, jare arep ketemu jodoh. Lah nek rondo ngipi dikelamuti garangan. Meleh. Nabi Sulaiman niku namung diwulangi apa? Mantiqat thairi. Bisa bicara dalam bahasa verbal binatang. Nabi Sulaiman iso omong-omongan karo manuk hud-hud, diberi hadiah mulkan nazima. Kerajaan yang besar, wilayahnya luas. Lah nek wong Adipura diulangi la ilaha illallah, pantese nampa hadiah swarga. Amin Allahumma. Mulane nek ana wong Adipura kok besok nganti ora mlebu swarga, kebangetan bareng. Meleh. Nah, terus ana meneh diparingi gampang dalane nyang swarga, diparingi gampang dalane nolak neraka. Lho nggih, Bu. Oi. Oi. Salah satunya wis lomo. Aja pelit. Aja cetil. Aja medhit. Saking anyele kok. Ten nggene lawange swarga niku enten tulisan anti muharramatun alal bakhil wa alad dayus wa ala mani'iz zakah. Surga kau haram ditempati orang bakhil, cetil, bergidil, pitil. Apa meneh? Terus dayus itu nggak ada kepedulian kepada keluarga. Terus orang yang mencegah zakat. Bu, Bapak, bisa dilanjut? Titenono ya. Titenono. Benjang. Benjang menawi niki, menawi jenengan kok sida ten swarga. Sida apa ora? Jenengan badhe mlebet niku ten lawang swarga pun nonton tulisan ngoten niku. Swarga haram dileboni wong pelit. Bu, lah niki pas niki enten kesempatan dalan buka lawange swarga. Sekedap melih niki departemen pengemisan badhe keliling. Bu. Lah iki jarang-jarang lho, Bu, peluang ngeten iki, Bu. Niki kelebet jariyah. Lho kenging napa diarani sedekah jariyah? Jariyah itu artinya mengalir. Napa, Bu? Kenapa? Sebab sekali jenengan sedekah, pahalanya langsung jenengan dapat dan gak putus-putus, mengalir terus sampai kiamat. Jenengan misalnya sholat tahajud sekali waktu bengi-bengi, sepurane tak kai sekali waktu, soalnya potonganmu ra ngira rutin tahajude. Wong nek tahajud itu niku wajahe mencorong, tapi wajahmu mencureng. Jenengan dapat pahala ya pas tahajud kuwi tok. Pokoknya pas jenengan Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-guli kentuntut gobek-gobek. Tangi meleh Allahu Akbar, entul-entul jadi duli-guli kentuntut gobek-gobek. Tangi meneh entul-entul jadi duli-guli kentuntut gobek-gobek. Entul-entul jadi duli-guli kentuntut gobek-gobek. Wis sing mbok guyu ndine? Oh, entul-entule. Yuk, selama tahajud niku jenengan entuk ganjaran. Begitu tahajud selesai, udah pahalanya selesai. Besok tahajud baru dapat pahala tahajud lagi. Paham? Paham? Jenengan zikir, ya petentengan leh zikir wi. Karo muter tasbih wer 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 wer, sulastri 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 sulastri, wer wer, sumiati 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 sumiati, wer wer, sumini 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 sumini, wer, sulika sulika. Jenengan dapat pahala yo pas zikir kuwi tok, Bu. Begitu zikir selesai, pahalanya selesai. Beda dengan jariah, sekali jenengan nyemplungi dapat pahala tanpa putus, terus mengalir sampai kiamat. Besok jariah lagi, dapat pahala lagi, mengalir terus tanpa putus sampai kiamat. Alhamdulillah. Aku pernah nerang ning ngene iki, ana sing tekon, "Bah, lah ngono ku miline banter apa ora?" Ya tergantung sedekahmu pira. Iki golek sampean nyemplungi 100.000 banter banget. Grojok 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 grojok. Grojok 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 grojok. Lah nek jenengan nyemplungi 2000 ya kaya wong uyuh anyang-anyangen. Cerit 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 ngono. Panitia nyuwun tulung nggih, panitiane persiapan dulu, jangan jalan sebelum saya komando, sebelum Mbak Dwi mulai sholawat, panitia jangan jalan dulu. Nek sampean mlaku saiki entukmu 2000-an kok. Pesen saya, panitia tolong yang telaten. Jangan sampai ada yang kelewatan. Pokok nek durung maringi tunggoni wae. Sampai maringi. Engko lek wis maringi plung delengen kok 2000, bisiki kupinge anyang-anyangen. Lah sing pelit malah mulih ngene iki ketara. Wayah sedekah tambah mulih. Eh, pelit balik. Bu. Bu. Tolong dijawab sekali lagi, tolong dijawab. Kula pengen ngerti wong kene iki waras apa ora. Sing banter. Sedekah 10.000 kalih 20.000 ganjarane kathah pundi? Waras sing banter. Sedekah 50.000 kalih 100.000 ganjarane kathah pundi? Sip, jenengan pilih ganjaran sekedhik napa kathah? Pilih ganjaran sekedhik napa kathah? Alhamdulillah waras. Iki engko panitiane keliling. Jenengan ana duit 100.000, ana duit 50.000, ana duit 20.000. Rencanane mangke sing dicemplungke pinten? 2000. Lah mau kok waras ya. Bareng akhir kok dadi edan. Coba tak coba sekali lagi. Aku pengen ngetes wong kene iki waras apa ora. Sedekah 10.000 karo 20.000 ganjarane kathah pundi? Waras. 20.000 kalau 50.000 ganjarane kathah pundi? Sedekah 50.000 kali 100.000 ganjarane kathah pundi? Jenengan pilih ganjaran sekedhik napa kathah? Waras kabeh. Pun niki mangke panitiane keliling. Ten gene dompete jenengan niku wonten dhuwit 100.000, wonten dhuwit 50.000, ya wonten dhuwit 20.000. Mangke rencanane sing dicemplungke pinten? Para edan-edan sekalian. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Iki nek sampai seorang mandi berarti ya jan dudu wong wong kene iki. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Jenengan iki ora nang donya terus. Sepurane kabeh rungokne, rungokne. Sampeyan ki arep dipateni Gusti Allah. Lho iya, arep dipateni Gusti. Terus sampeyan dipindah ning alam kubur. Bu. Bu. Benjang ten alam kubur niku ana sing peteng, ana sing padang. Jenengan pilih alam kubure peteng apa padang? Waras, yang menyinari adalah sedekahmu. Iki engko kapan 100.000 plung padang. Merkuri. Kalau nyemplungi 50.000, neon. Yo je padang, je padang. 20.000, dop. Lumayan sean. 10.000, lilin. 5.000, puntung rokok. Lah sing nyemplungi 2.000, silite kunang. Kuwi dadi nek bengi ya ketok bleb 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 bleb. Lah nek awan ora ketok. Panitia, engko kapan ana sing nyemplung 2.000, jendulen sirahe karo diomongi silit kunang. Pun, panitiane siap? Halo? Astagfirullah. Panitia siap? Nggih, monggo. Ibu, Bapak, tolong siapkan infak terbaiknya biar waktunya efektif. Habis ini disambung ngaji, apa langsung doa? Disambung ngaji, terus aku tak bagi-bagi sarung cap. Sarungnya Abah Anza, sarungnya dibuka, jangan cari mangganya, karena mangganya di pohon. Panitia minta tolong, ada satu panitia yang naik panggung, artinya yang di atas panggung, yang di panggung ini juga harus ditarik, ngasih contoh. Berani naik panggung harus berani ngasih infak yang banyak. Kalau nggak ngasih, silahkan turun. Jangan malu-maluin panggungnya. Panitia yang di panggung ditarik duluan. Yang lain siap nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo, Mbak Dwi bersama Muhasabatul Qalbi. يا حجرة ضمت جمال محمد، حويت كريما سيدا كاملا بدرا. يا حجرة ضمت جمال محمد، حويت كريما سيدا كاملا بدرا. مضى العمر مني يا محمد وانقضى ولم تسمح لي الأيام أن أنظر الحجرة مقامك محمود وأنت محمد ورب السماء، ورب السماء أعطاك حوضا وكوثرا. صلوا على النبي محمد. آه يا حبيبي يا مصطفى يا رسول الله، يا حبيب الله يا صفي الله، يا حبيبي يا مصطفى يا رسول الله، يا حبيب الله يا صفي الله. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu para jamaah, ngertos mboten Mbak Dwi suarane enak, muhasabatul qalbi keren, soalnya jilbabe pakai Abah Anza. Matur suwun, Mbak Dwi, wis amoh ngono nang nggonku maneh tak kei jilbab sing anyar. Nggih, Bang. Iya. Udah ditambah malih kan. Ya, insyaallah nanti Agustus ya, Agustus. Agustus, Mbak Dwi. Ya, nanti tak kasih jilbab yang terbaik, yang terbaru. Isin aku. Jilbab lawas ya digawe ae. Ini jilbabnya yang dipakai Mbak Dwi dan Muhasabatul Qalbi itu pakai Abah Anza Scrub. Ayo, siapa yang bisa lagu tadi? Yang bisa lagu tadi? Yang bisa lagu tadi? Nasamatu hawakalaha. Siapa? Ayo tuh berdiri, ayo. Berdiri. Para jamaah jangan bubar dulu. Ini masih jam 4. Insya Allah nggak hujan, enggak. Saking aneh ini kabut. Nah, itu berdiri ya, ah, nggak apa-apa. Sampean, iya sampean mana? Salah satu kok berdua. Nggak boleh. Salah satu. Udah di situ saja. Situ aja, Mas, dikasih mic yang wireless. Ada nggak mic-nya yang wireless? Om operator? Nggih, Bapak Ibu, ini paling saya minta waktu maksimal 15 menit. Artinya bukan, artinya nanti penjenengan masih tetap ada waktu untuk sholat asar. Ini masih jam 16, masih jam 4. Saking aneh karena kabut, jenengan ini kaya wong adoh, wong biasa peteng ngono. Sini kan biasa toh kabut kayak gini. Lah iyalah, wong aku kulina kok ngaji di sini kok. Mana tadi masnya? Mas? Ah, kasih tepuk tangan untuk masnya yang mau tampil di. Niki, Bah. Niki, Bah. Niki, Bah. Ayo sudah, ayo salam dulu, Mas, ke jamaah, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama, alamat, Mas? Nama saya Hendri Amin dari Wonosobo. Wow, Wonosobo, tepuk tangan untuk Wonosobo. Panggilannya Hendri apa Amin? Dua-duanya bisa. Oh, bisa dua-duanya. Hen bisa, Ndri bisa, A bisa, Min bisa. Masya Allah. Mas, jauh Wonosobonya kecamatan mana? Kertek, Bah. Oh, Kertek. Masya Allah. Rombongan, Mas? Berlima. Berlima. Lima, nggih. Dengernya di sini ada pengajian sama MK dari mana? Kebetulan ada teman di sini, Pak. Oh, kebetulan ada teman. Nggih. Berarti kamu niatnya main ke teman, bukan mau niat datang ke sini. Intinya nggih ngaji, Pak. Ah, gayamu, gayamu. Sarung ya, Pak. Malah sarung. Tak tahu toh muhasabatul qalbi, tahu toh? Tahu, tahu. Tahu toh? Insya Allah tahu, Pak. Tahu toh? Nggih. Personilnya sapa wae coba sebutno. Vokale Mbak Agusti Dwi Ningtyas. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Fans Mbak iki berarti. Nggih. Terus dua saja yang lain sebutkan. Mbak Isrofin. Nah, terus satu lagi. Mbak Indah. Masya Allah. Sing lanang saiki ayo Nah, penabuhe iya. ayo. Sing nerbang Heeh. Cak Agung. Nah, satu lagi. Kalih Cak Fadli. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Iki fan berarti iki, fan. Ayo mau tirokne, tirokne. Fales, Bah. Aku gak peduli fales apa, sama nek ora fales wis direkrut karo kae. Dijak duet karo Mbak Dwi nek ora fales sampean. Ayo coba. Nasama. Ya hujuratan dhisik. Ayo. Bisa nggak ayo? Ayo. Insya Allah bisa, Pak. Ayo coba ayo. Ya hujratan dhamma jamal Muhammadin awaiti kariman sayyidan kamilan badara. Ya wis pokoke angger gurine dikai sayyidan kamilan wis apik wis. Apik wis. Lho pancene ora profesional iki wis keren lho iki wisan. Terus. Ya hujratan dhamma jamal Muhammadin Salalik awaiti kariman. ترى مضى العمر مني يا محمد وانقضى ولم تسمح لي الأيام أن أنظر الحجر. Ah, wes wes, sakmono ae wes. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, ini kenapa saya senengnya sama Banjari itu masih murni solawatannya. Bu, yang ada bassnya dung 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 dung. Nah, itu hadroh. Kalau yang ini Banjari, Bu, murni, nggak mungkin ngene iki sampean goleki enek lagu sing nganti tekan iwak bandeng, iwak bandeng ana iwak sepat, ora ngira krungu sampean. Kuwi dudu selawat, kuwi nama-nama ikan. Lha apa maneh repe kae? Lontong tahu ana lontong sate. Itulah departemen perbadokan. Nek ngene iki murni selawatan, Bu. Lah saiki wis apa namanya, anak-anak muda itu udah mulai agak apa ya namanya, kecintaannya kepada Banjari ini ada agak mulai luntur. Makanya saya seneng Muhasabatul Qalbi tetap eksis istiqomah nggone Banjari. Iki selawatan sing murni tenanan iki ngene iki, Bu. Ora neko-neko, ora aneh-aneh. Paham, Bu? Paham? Ora mungkin Muhasabatul Qalbi kok nganti ana hae hae ho ya, ora mungkin ana. Ayo saiki lanjut. Nasamatu hawakana. Ayo tuh 2 3. Nasamatu hawaka laha arju tahiyya wa ta'ishu biha al-muhaju. Man nasu siwa qaumin arafuka wa ghairuhum hamajun hamaju. Ki kehormatan terbesar dalam hidupmu diiringi karo MK. Ayo pisan kas baleni maneh, ngapal tenan apa ora? Lirik, Pak. Gak usah, gak usah. Lirike saelinge sampean wae. Ayo Mas, 1 2 3. Nasamatu hawaka laha raju tahiyya wa ta'ishu biha al-muhaju. Man nasu siwa qaumin arafuka wa ghayruhum hamajun hamaju. Dakhalu fuqara'a ila dunya. Gharabu qaumun fa'alu khairun fa'alu qaumun fa'alu khairun fa'alu wa 'ala daraji minha kharaju. Nasamatu hawaka laha raju tahiyya wa ta'ishu biha al-muhaju. Man nasu siwa qaumin arafuka wa ghayruhum hamajun hamaju. Masya Allah, ngipi apa dirimu? Mboten ngimpi, Pak. Seneng mboten? Alhamdulillah seneng, Pak. Masya Allah. Ngefan, Pak. Sama itu. Nggih. Berarti ambek aku ora tau njaluk hadiah kono. Kalian jenengan barang, Pak. Telat. Mau enggak kok. Berarti saniki nggih. Ya bodoh berarti. Kamu ngefan mereka, aku juga ngefan mereka Iya, kok. Pak. Masya Allah. Tepuk tangan sekali lagi. Saman biasa ikut Banjari? Insya Allah nggih. Jelas dudu vokal toh? Sanes. Ora ngira vokal kok ngono modele. Bagian ketukan apa sampean? Inti lanang wedok insya Allah bisa, Pak. Oh ya wes, inti lanang wedok iki iso dadi lanang iso dadi wedok kuwi. Mulane rambutmu model wedok ngono kuwi. Ya wes gak apa-apa, seneng aku. Terus Mas, kembangno Mas, Nggih, grupmu apa jenenge? Dalem. Grupe sampean apa jenenge? Umar Syarif. Apa? Umar Syarif. Umar Syarif. Ya yes, Nggih. muga-muga tambah syiar. Amin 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 Wis amin. tak dukung 1000%. Amin amin Nah, amin. wis tau melu apa jenenge lomba festival? Alhamdulillah jarang, Mbah. Jarang. Karena nopo anggotane niku pun sami sibuk, Mbah. Lah ngono kuwi. Kelemahane ya ngono kuwi. Nggih. Ya di istiqomahno Mas. Nggih. Lah ono Pangestune, Pak. festival ning ndi ngono kae melu Nggih. partisipasi. Nggih. Lek menang potongane ora. Tapi kan melu partisipasi menjaga kelestarian ini. Top. Iya. Ya ngene tak kei hadiah sarung. Oke, eh. Wis sing Anza series gak ono to? Nah, iki kei, ah iki no. Iki spesial kanggo sampean. Matur nuwun, Mbah. Nah, iki ono fotoku Wah, comel. Maksudnya cowok melas. Nah, ini batik spesial Iya. Nusantara ki Anza series. Ayo kata-kata sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Hanza kalau dipakai tidak menganga. Kalau dipakai tidak menganga. Sing menganga iki lho apane? Nih, iki nggo bensin ae, nggo bensin. Nah. Nah. 250 wis. Nggih, Mbah. Matur nuwun, Mbah. Sak sarunge ya wis akeh wisan. Mugi-mugi umur sehat selalu nggih. Mugi-mugi angsalipun berdakwah teras dugi. Masya Allah. Amin, Ngenjang-ngenjang, amin. Bah. Amin, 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 amin. Amin. Kula, Bah, kula amin. Iya, Hendri Amin tak eleng-eleng. Hendri Amin tak eleng-eleng sampai alam kubur. Di kula teng swarga gandul kiyaine. Sarunge jenengan, Bah. Lha wong aku durung karuan swarga mbok ganduli. Sampan ki yo ngono, ya muga-muga padha swargane. Amin, amin. Gandul Kanjeng Nabi. Amin, amin. Pecinta solawat Nggih, kok. amin, nggih. Nggih. Nah, kae sing ngefan aku ket mulai 2010 kae endi? Sabirin, Bah. Oh ya nggih. Semangat Mas, semangat. Amin, nggih. Ya kuwi jajal. Kuwi. Kuwi fotoku tahun 2010. Kuwi wis to kuwi nanti kekno mike paringno mike. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur, Bah, nami kula Suka, kula saking dusun Wonocoyo. Suka apa? Suka Abah Anza. Saestu, Bah. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkapnya itu Sukanang alias Sukalanang. Sukanang. Nggih, Bah. Adikmu Sukadon. Nggih, Bah. Suka Abah Anza mawon. Masya Allah. Saestu, Bah, kepareng matur, Bah. Nggih. Dados wiwit jaman riyin taun 2010 kula saking ngefane banget kalih Abah Anza. Aduh. Wiwit zamane anyar-anyare kul huwale kesuwen. Gak ada kaset VCD saya apa enggak? Ngapunten, Bah, niki Maaf ya, kesalahan teknis. Bukan kesalahan teknis, saking semangatnya nganti tombolnya dipeneki. Baterainya meh lepas. Nggih, Bah. Nggak ada kaset VCD saya enggak? Banyak, Bah. Bener. Bener. Saestu, Bah, bahkan kula sampun subscribe channel Anza channel wiwit tahun riyin 2015. Yo gurung wong saya apa tim saya punya channel itu mulai 2020, pokoknya mulai corona. Oke, berarti kula klentu, Bah. Ngapunten. Sebelum itu saya nggak punya channel apapun, nggak punya akun medsos apapun. Nggih, ngapunten. Jadi Bah. mulai ada akun medsos itu pun ya admin, bukan saya yang mengoperasikan. Itu mulai corona. Ya tapi ya ndak apa-apa. Ngandel wae aku, ngandel. Nggih, terus wonten malih channel YouTube Anza Media. Bukan, itu bukan punya saya. Oh, nggih, Jadi yang YouTube yang resmi punya saya itu Anza Channel KH Anwar Zahid. Terus ada lagi satu channelnya Pondok, Ponpes Sabilun Najah Simo. Itu yang YouTube. Kalau IG-nya @abahanzaofficial. Follow ya. Nanti tak full back. Ndak itu admin, nggih. Satu pertanyaan, kenapa mengidolakan saya? Abah Anza niku pengaosane Menghibur. Nggih, saestu, Bah. Dados kula Sebentar, aku mbok anggap laki-laki penghibur ngono, Bro. Mboten, Bah, ngapunten. Ya. Alhamdulillah, Mas, saged istiqomah tekan sakniki dan alhamdulillah jamaahnya juga nggak berkurang. Itu juga karena kamu, para jamaah, I love you semuanya, masya Allah. Yeay. Luar biasa. Andai kamu berpaling ke lain hati, aku sudah nggak beredar lagi. Lah kan meskipun banyak penceramah baru, tapi Abah Anza tetap di hatimu kan. Makin sayang aku sama kamu. Siapa ngomong kenter-kenter mau? Ya Allah ya Karim, alhamdulillah. Niki yo barokah jenengan sedaya, dongane jenengan sedaya. Ya wes. Ayo, Mas. Salah satu ciri khas ceramahnya Abah Anza itu apa menurut sampean? Menurut kula ciri khas Abah Anza niku kula kuwatir nek salah bahasa. Ya, ndak apa-apa, wong iku pendapat pribadi kok. Ndak apa-apa. Oke, karakter atau gaya. Nek menurut kula Abah Anza niku pengaosane lucu, nggih. Dadi sing mbok senengi mek lucune tok to? Nggih mboten, Bang. Ya wis, ngrungokno dagelan wae. Ya sampun, Mas, sampun. Heeh. Enten lagu damel Abah Anza. Lagu? Nggih. Ya wis, tak rungokne. Heeh. Piye? Nggih. Ayo. Sudah, Bah, tak Nggih. kula ke supe lirike, kula tak anu HP riyen. Ya wis, gak apa-apa, nggih. Iki nek ngareng 3 wulan iki. Dihargai. Panggilannya sinten, panggilannya jenengan? Panggilannya Suka. Su. Hah? Su. Nggih, dados rencang-rencang. Tapi ngarepe ora ono ane to. Oh, mboten. Nggih, Pak. Nggih enten sing nyeluki kula Kang, nggih enten sing Mosok ngene, Kang. Mosok ibuke lek nyeluk su ngono. Nggih, kadang-kadang, Mbak. Sukanang, ya mending dipanggil Nang lah. Oh, nggih. Ayo coba, ayo kayak apa? Lagune lagu apa kuwi? Sekedap bah, rahasia niki nggih. Nah, nek goleki ning ndi kuwi nek nyimpen? Oh, niki wau sambil nge-live TikTok, Bah. Iya, heeh, nggih, heeh, wis. Lagune ngoten. Piye? Hatiku gembira, duh tiada terkira, ketemu Abah Anza pakai sarung mangga, sarungnya yang indah dan banyak coraknya, membuat semua jamaah makin terkesima. Cap mangga sarungnya Abah Anza, idola. Lah mburi-mburi kok iso malah dadi kaya gendeng ngono. Ya wis, gak apa-apa, kuwi langgame langgam apa kuwi? Oh, niku langgam campur sari, Bang. Iya. Soalnya kula remen campur sari. Ya top, nek campur sari campur ngaji tambah keren. Oh, nggih, Bang. Ya lagune kae lho, Bu. Hatiku gembira kuwi. Nggih. Seneng aku kae sarung mangga, ndi sarunge? Eh. Heeh. Nggih. Ayo rada maju rene, Mas. Nggih, Bang. Isih ana meneh apa ora lagune? Oh, nggih. Bah, Apa? Kok mboten enten fotone? Kula ajeng sing enten fotone, Bah. Yo fotonya tadi sudah diambil sama Wah. Amin tadi. Nggih. Nanti malam insyaallah. Maju, Bah. Amit deh. Ngesake, Bu. Kita iku yo menghargai. Ngene iki aku yo torok ngene iki. Tekor. 250. Oh, nggih, Bah. Niki Trimo ngono sing kae grojok-grojok, mau. Bah. Grojok-grojok, Bah. Sing kae mau lo mikire no. Bujorotan. Nah iki terima hatiku gembira. Bagai tak terkesima, bagai sarung mangga, sangat menghibur. Lah iki mempesona, lek kae mau menganga. Kata-kata, Bah, enten. Ya, monggo kata-kata untuk jamaah, ayo. Ya. Nanti mau sarungnya dicekeli toh? Ah, sarung mangga. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak pakai sarung mangga, gak bahaya ta? Apalagi nggak sarungan, tambah bahaya. Gak pakai sarung mangga, gak keren. Nah, matur suwun, Mas, matur suwun. Nah, tepuk tangan untuk Mas E. Masya Allah. Matur suwun, Mas, semangat, salam ke keluarga nggih. Salam untuk keluarganya. Bu, niki hampir sebentar, nanti tak tambahi sithik lagi. Tadi saya matur ke penjenengan, saya punya keyakinan kalau penjenengan semua ini so akhirnya mlebu swarga. Nggih, kenapa? Wong niku selama di hatinya masih ada la ilaha illallah, isih ngugemi fitrah. Bu, wonten cerita sekedhik mangke dipundhut hikmahe. Asline cerita niki jenengan nggih pun sering kepireng. Wonten seorang nabi, rasul utusanipun Allah, Nabi Yakub alaihi salam. Dan Nabi Yakub itu punya beberapa putra, dua diantaranya jadi nabi, Nabi Bunyamin dan Nabi Yusuf. Bu, Nabi Yusuf niku rak diiri kalih sederek-sedereke, nggih mboten? Oh, jenengan pun sering pireng niku. Nabi Yusuf diiri kalih sederek-sedereke, akhirnya dibeto ten gene alas, terus Nabi Yusuf dicemplungke. Sing banter dicemplungke. Ya wis, nek pahamane sampeyan sumur ya wis ora apa-apa. Pancen lek maknani ghayabatil jub piye sampean ora ngerti, sanggepen sumur ya. Nabi Yusuf dicemplungke. Nah, ya wis. Nah, akhirnya sederek-sedereke Nabi Yusuf niku bikin alibi. Ngerti pora alibi ngene iki? Bajunya Nabi Yusuf dilepas, terus dioles-olesi getihe wedhus. Bajunya Nabi Yusuf dilepas, dioles-olesi darah kambing. Iki nggo alasan mangke nek wangsul matur ten gene bapake bahwa Yusuf mati diterkam serigala. Ini buktinya bajunya Yusuf yang berlumuran darah. Wes, saudara-saudara wangsul acting, Bapak Ibu. Ten ngajenge Nabi Yakub niku nangis-nangis. "Bapak, Yusuf diterkam serigala, Yusuf pecah, Bapak. Niki rasukane Yusuf, ini bajunya Yusuf, Yusuf mati diterkam serigala." Falamma ra'a qamisahu mulattakhan biddam yabki. Ketika Nabi Yakub melihat bajunya Nabi Yusuf yang berlumuran darah, nangis Nabi Yakub. "Masya Allah, nak, nasibmu mati diterkam serigala." Lumayan lama Nabi Yakub menangis. Tapi falamma ra'a qamisahu sahihan yatabassam. Begitu Nabi Yakub memperhatikan bajunya Nabi Yusuf yang berlumuran darah itu ternyata utuh, nggak ada robeknya sama sekali, Nabi Yakub tersenyum. "Ini kok ono serigala sopan banget, menerkam mangsanya sampai berdarah-darah, tapi bajunya sama sekali nggak robek. Iki serigala kok sopan banget. Iki janjane serigala opo Sriatun?" Taulah Nabi Yakub bahwa putranya yang bernama Yusuf tidak mati. Senyum, guyu. Nah, ten gene tafsir niku ditafsiri ngeten, Bapak Ibu. Fakadzalikal malaikah. Demikian pula para malaikat. Malaikat niku yen ningali wong adi pura kok tumindak dosa, ngelakoni maksiat, sedih, malaikat nangis. Tapi ketika malaikat melihat di dalam lubuk hatinya wong adipuro masih ada la ilaha illallah, malaikat guyu, seneng malaikat. Alhamdulillah wong Adipura sek harapan mlebu suwarga. Muga-muga la ilaha illallah tetep utuh ngantos kula jenengan sowan dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyyan wa kafa bika nasira. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fi du'aan illa istajabtah wa la faqiran illa aghnaytah wa la daynan illa addaitah wa la hajatan min hawaijid dini wad dunya wal akhirati. Amin. Muga-muga barokah sedaya. Nyuwun pangapunten. I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.